panjenengan. Sampean dangu napa Bu panjenengan bikak usaha kerupuk? Sampun pinten tahun? Mulai 1936. Tahun pinten panjenengan bikak usaha kerupuk? Tahun berapa 86? Oh, 1986. kados pundi Bu langkah-langkah pendamelan kerupuk? Kali Nggih. ini om terigu Kanji karo terigu. wes Kados pundi pengemasan Bu? Pengemasan ini pripun? kemasan yang niku mana regane ya Nggih. 2000 3.500 4.000 Bu kula Nggih sampun Bu, kula nyuwun pamit. nggih Assalamualaikum. kate ikut dah mau ngekate itu ya Di video bareng iku ya.